pun awiti saking sowanipun Mbak Dewi Untari langkung rumiyin marwakani sowanipun kanca-kanca saged musik. Monggo. Sing dalu, Mbak. Sing dalu, Mas. Nggih, sawan malih. Alhamdulillah dina iki mau wis diparing udan. Tandha rejeki sing bakal tumurun ana ing laladan Pilangsari kene mligine khusus kagem temanten Sarimbit, Mbak Kurniawati Dewi Safitri kalian Mas Wardoyo. Udan utawa banyu udan iki dadi rejeki. Rejeki, Mas. Muga-muga rejekine manten Sarimbit sempulur. Sempulur, amin. Terus pikirane bening kaya beninging banyu. Amin. Kirene meneh ki nyapa? Golek nggon sing penak, Mas. Golek sing atos. Nek sing luwih penak enek meneh. Apa, Mas? Ngarepan kono gletrak ora. 12 tekan nggon penak. Kaya ketubruk. Ha iya. Ngaturke lelagon. Nderekaken para pinisepuh lenggah, para kaneman ugi lenggah lan ugi para tamu sedaya. Nggih, ngaturaken kawilujengan rumiyin, wilujeng dalu. Dumateng Bapak Ibu ingkang parang lenggah, wilujeng lelenggahan kanthi sekeca. Pak Lurah wilujeng dalu. Pak Lurah. Pak Lurah, sing dalu, Pak. Sugeng dalu ki Pak Lurah di apa wene ucapan ki ya karo Salim. Oh, Salim. Tegese nganu silaturahmi, sungkem ngaresanipun Pak Lurah. Nggih, iki tandha nek wong enom ki kudu bekti karo sing luwih tuwa. Ha, ngono. Nggih, Bapak nggih. Kuwi jenenge wong bekti. Wis, Mas. Pun sah dadi wong. Terus? Terus? Nyanyi. Oh, nyanyi. Pamintaku temanten kekalih. Jan swara kok apike kaya ngono ki jamune sapa to, Mas? Jamune kowe. Pertanyaanmu ora cetha jamune apa? Oh, ngono. Nek jamuku pengen ngerti. Apa, Mas? Ndok pitik Jawa. Ndok pitik Jawa. Sak dipangan. Sak kulite. Sak tarangane. Pertanyaan ora cetha. Rada maju sithik. Iki terus kon weruh parabola ngono piye kok? Piye to Mas jare kon maju? Ya maju ning ora terus ngeling-elingi raiku ngene iki jelas sing kesuting raimu tok no kok. Lah piye? Aku tak rada rene. Nanu ning ngarepku wae. Hatut runtut tansah rerun tongan ing sarina sawa ngene tatan kinggang sarambut lamun hatoh caketing hati yen cedhak tansah mulat sida asih iki ngapa kok polahmu piye meneh meneng yo kleru lho Mas. Wah aku roh kahanan sing kaya ngene iki malah marake ora jenak uripku. Lah nyapa ora jenake nyapa ngono. Ayo weruh kahanan kaya ngono mongko isone yo mung nyawang tok. Arep temandang yo ora wani. Masa ora wani Mas. Ora wani wong tumuh rime kok. Mbok yo ora kecuali nek kaya mantene iki wis muhrim arep dikapak. Iki Mas manten lenggah nderiku. Mbak manten wonten pundi? Mbak wonten dalem. Oh,
anu lagi persiapan ngombe jamu. Jamune apa Mas? Sorengat. Kuwi apa kuwi? Nah sore diombe bengine apa ngomong jengatmu. Semangat Mas kok. Oh Mas kulino. Pindo mimi amin tuna hayo bareng nimas ana tepi wajib yogane gek bocah-bocah ya Mas ya cah edan sida asih perkara suarane sing apik utawa lambene sing bener. Lah, sone sing kapiken. Sone apik. Apik ya Mas. Nggonku reneng son ngene. Ngene. Tekan nggonku tanggapan pira Mas? 750. 750. Yakin. Tak gawa iki. Ya kok. Yo. Dibablaske langgami Setya Tuhu. Khusus okay. kagem manten kekalih antawisipun Mas Wardoyo kalian Mbak Kurniawati Dewi Savitri. Nggih. Sumangga. Aku kang setya satu wet biyen nganti saiki bebek sate bateng mama obor sumunan pangayomanku lahir batin kuwas nyata mangsa jai andika semone kurang rena tondo yakti pasak sene rika lale ngangkat amret mlata tepi tetan lesu mukyanto berkahing widi andi komong tansah limpah panyuwunku setya kula tansah nglamlami aku kang setya satu wet biyen nganti saiki bebek sate bateng obor sumunan andika pangayomanku lahir batin kuwas nyata mangsa jai andika
Mboten. Iki karo iki kompak. Kompak. Aku karo kae ya kompak. Kompake piye? Lho ya padha-padhane sedulur kok. Oh, ya sedulur. Aku karo sing gitar ya sedulur, waris. Waris. Heeh. Waris cer. Oh, iya. Wah, beda Pak si jembok antara aku karo kono. Dadi cecak ta kuwi? Beda Pak si jembok karo kae. Cedak. Gede banget ya sing melodi ya Mas ya. Deteknya kaya bojoku lho Mas. Gampang keju lho. Lah mike mati. Ha. Piye? Ora apa-apa. Matur nuwun Mas. Bacot. Bacot ya Mas. Mogyanto berkah ing widi Nggih, matur nuwun, jenengan lenggah malih.